Dawuh, Bos. Pripun ponon ketemu Pandhawa menapa derek? Nalika semana aku njujung ning Datulaya. Ning Kraton Ngamarta katon sepi sepen. Tumuli aku njujung ana ing sanggar pelanggatan merga saka mata batinku aku weruh Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan. Tanpa taliwara, aku mlebu jroning sanggar pelanggatanku. Napa Pandhawa lenggah ten sanggar pelangggatan? Yo, pancen bener mengkono. Mergo aku ngerti ento Pandhawa wis entuk sasmitaning Jawata bakal manjing alam kamuksuan. Tegese wis bakal entek tulising para Pandhawa. Mula aja nganti aku kepancal aku ning para Pandhawa. Aku tekan negara Ngamarta Pandhawa wis padha muksa. Tegese muspra tanpa guna nggone duwe gegayuhan bakal ngudi tuwa males lara wirang. Nggih. Lah lajeng napa sampeyan pun matur kaliyan Sinuhun Prabu Darmakusuma? Wis Purwomadewusana wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darmakusuma. Lan niyating Bragalbaga wis tak kandhakake marang Ratu Ngamarta. Wangsulanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma, sing wangsulan dudu Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Ning sing wangsulan adine lanang ya kuwi Raden Werkudara. Lah, rak tenan ta. Aku wis krasa aku ra mungkin Prabu Darmakusuma nanggapi ngendikaning Prabu anu Begawan Bragalba. Ning sing nanggapi mesti adi-adine. Raden Werkudara sinuwun. Yo, Raden Werkudara. Malah nalika semana Raden Werkudara paring dawuh karo aku yen pancen arep ngudi tuwuh males lara wirang. Merga aku kuwi jarene turun Kurawa, ning turun saka sapa aku dhewe ora ngerti. Nggih. Werkudara ngucap kowe cendhenge Kurawa mesti kecipratan watak Angkara Buti Candala. Mula kowe kudu kok tak sirnakake saka lumahing bumi kreping langit. Wah, lah kemropok atiku. Rumangsa digegasah penggaling Begawan Bragalba. Tumuli Werkudara tak tantang metu jaba. Dina iki aku ngenteni Werkudara. Aku ngenteni Janaka sing jarene dadi singa singaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun. Kondange pendak Werkudara maju ning pabaratan Bratayuda Jaya Binangun, Gop. 80.000 prajurit cilik-cilik digiles nganggo gada rujak polo. Pendak-pendak Janaka nguncalake pusakane ana ing antariksa udyan panah pabaratan. Critane wong-wong sing padha crita dok nalika semana akeh prajurit iki blasah kaya babatan pacing. Mula niatku pengen nyoba karo Werkudara karo Janaka. Piye, Lung? Modar tenan. Sing modar? Kuwi ngarepmu kuwi. Lho kok iso? Sing jeneng kasektene Werkudara karo Janaka kuwi wis terbukti ya, Gok. Perang Bratayuda Jaya Binangun ki perange wong ampuh-ampuh. Perange wong digdaya-digdaya. Heeh. Kurang digdaya apa Sang Matmasi Wara Bisma? Ayo. Kurang sekti apa Prabu Karna Basusena? Kurang pinter apa Begawan Durna? Kurang atos apa Prabu Salya? Kabeh mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Mungsuh Werkudara karo Janaka karo para Pandhawa liyane. Nuwun sewu lho, Gok. Aku iki ratu lagi tingil-tingile kok wis glelenge ora jamak. Mengko aku ki nek tingil-tingil tak slenthik kok mesti Dapure ora. Soale ora nggone. Ora waktunya. Ah iya. Ngono ya. Kandhanana, Gok. Nuwun sewu. Dados sampeyan teng mriki niki nenggo Raden Werkudara. Pancen kepara nyata. Kosik kok sajae praupanmu kaya ora percaya karo aku. Mboten kok perkara mboten percaya. Ning rai kula niku sumelang. Lho. Sumelang sebabe apa? Niki mangke nek sampeyan nekat mungsuh Raden Werkudara, kula niku kalau bilung kangelan golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Ngusung sampeyan niku. Wong ora wurung sampeyan niku mesti sirna mergalayu merga saka Raden Werkudara. Nek nganti Raden Werkudara niku mengke duka tenan nganti nggawa gada rujak polo. Wah, nyemelangi. Niku gadane mboten kok gada lumrah kaya gadane wong-wong niku. Ning gadane niku nek dideke iso ngiyupi sawah 80 hektar. Loh. Kuwi gada apa? Lho nyata niku kula mboten asli kula mboten goro.
Niku nek diglundhungke 80.000 prajurit cilik-cilik mati. Niku wis kondhang teng Bratayuda Jaya Pinangun. Nuwun sewu mbuh enten sambeting napa sampeyan karo Raden Dursasana Swargi ning sing paling mengerikan wonten ing Bratayuda nalika patine Raden Dursasana ajeng mlumpat kali ceng-ceng goleng jambak rambute karo Raden Werkudara. Ning secara alus Dursasana niku dijegal karo Tarka lan Sarka. Niku tukang Satang prau biyen dipateni Kurawa nggo tabuk tawuring aprang. Ora trima sukmane Malsukum Raden Dursasana ajeng mlumpat kali jegal karo Sarka kali Tarka niku. Glethak toponge uwal rambut kumrembyah jambak karo Raden Werkudara cek diseret. Dursasana niku bengok-bengok ora karo-karuan iki. Tulung. Kakang Prabu kula nyuwun pitulungan. Lagi bengok-bengok tenan iku Cangkeme jejeg nganggo sikil Raden Werkudara. Cerak. Nggon cangkem Sembret tekan kuping. Niku cangkeme Raden Dursasana. Candhak sirahe didengkek munggah nggon kala menjing niku diblerek nganggo kuku Pancanaka regedhek. Kaya mbuka jaket niku lho. Pletre ngoten iki. Buka jaket kok pletre ora. Niku jeroane ketok klokop kulite. Terus nggon niki otot gulu niku sudhen kuku Pancanaka bles. Gethihe mancur Diombe karo Raden Werkudara. Merga wis dadi sumpahe. Diombe. Bar niku terus tangane sempal, sikile sempal wis ora wujud menungsa. Apa iya? Lha niku crita mang percaya wong lho niku crita napa ngono. Iki cangkemmu aja mecucu-mecucu, Gak. Kae iki cengengesan ki ndelok cangkemmu. Ora kok ngrungokke crita ki ora. Lah sing jeneng wong mayang iki karaktere kudu kecekel. Nek togok cangkeme mecucu iki ya cangkeme dalange kudu melu mecucu. Ya ora banget-banget. Lah iya. Niku durung patine Patih Ngastina. Nggih menika Patih Udawa. Sengkuni. Kleru e. Patih Sengkuni niku maune ngece-eceni kok. Kaya ora iso mati. Mergo awake keborean lenga Minyak angin. lenga tala. Ngoten. Werkudara pun bingung kok Sengkuni ditendang ora apa-apa, disuduk kuku Pancanaka ora apa-apa. Terus takon Sinuwun Ndarawati. Sing ora keborean wonten mapan wonten ing Wadidang. Wadidang yo apa? Medi Cantaka. Medi Cantaka yo apa? Silet-silet. Karang cah saiki iki nek dine basa ngono malah radong ya lho. Radong. Dadi kudu dicethakke. Sogok silite. Bles nganggo Pancanaka diblerek munggah. Oh ngono ya. Iki kok bintang tamune telat ya iki. Ayo wis ben ora apa-apa kok ya. Engko ge artis Indosiar. Kudu. Ngoten niku. Lha dhewe nggih gumun Raden Werkudara niku ya sepriki ya sehat-sehat. Prabu Karna niku mungsuh Raden Janaka niku pabaratan niku tintrim. Ora ana wong sing Wani perang. kabeh ndelok perange Prabu Karna karo Raden Janaka. Adu panah. Saben Prabu Karna nguncalke panah, Tugel karo Raden Janaka panahe dies. Wah niku kula seneng banget rame banget niku. Saya kok ora ana sing nanggap. Ah iya. Karo Bagong takon bapa. Lakon apik-apik kok ora tau dijaluki. Lah iya. Lah bareng Prabu Raden Janaka musti Kyai Pasopati panah sing wujude pucuking bedore wulan tumanggal
dipaske janggane Prabu Karna mongko niku kakangne dhewe. Jedhet. Prabu Karna kena gulune Tyes niku mboten tugel gulune ning pedhot. Lah iya. Ha Kakang biasa ngono kae? Ha iya. Saka buantere Pasopati wet ngono kuwi gulu iki ketok ora tatu ning tugel. Ha bareng Prabu Karna ndeprok jlek gulune glinding. Mati. Wah pokoke Bratayuda niku werna-werna. Asline critane apik-apik. Ngoten. Ya ming rada larang. Ha iya. Mergo ya rekoso tenan wong perang terus to, Gog. Ha iya. Nek sampeyan ajeng nantang karo Raden Werkudara nek kena kula imutke Mang Jabel. Mboten sah. Mengke bangane enten napa-napa kula malah sing nyemelangi. Kula sing rekoso dadak ngotong-ngotong mayit pendhita. Mayit pendhita dengkul mlocot. Apa mbak aku kalah? Mboten perkara sampeyan kalah. Nek ditanding karo Raden Werkudara kula kinten dereng sampun putih. Gok, aja ngiyas karo aku, aja ngempukke banyu ngatuske. Aja ngatuske banyu ngempukke watu. Tontonen Bragalba kalah karo Janaka karo Werkudara. Trima kukut jagatku. Wah, lah tak amini tenan. Nek sampeyan wani ngucap kaya ngoten nggih ngatos-atos tenan. Ngatos-atos tenan. Pethoke Werkudara. Nggih, ngatos-atos diyo. Paranggul mungging ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungging ngalogo Satriya klemak-klemek midak kapuk ora pending suwuh. Kadangi taruna Raden Werkudara. Aku Raden Janaka. Wah, Raden Janaka. Jebul Werkudara ki wong jiring getih wedi mati. Buktine nantang karo aku sing maju ora dheweke, nanging adine sing diajak ning pabaratan. Ora perkara Kakang Mas kuwi jiring getih wedi mati. Nanging iman astaning Kakang Mas yen nganti kergetan getihe pandhita ingkang kaya kowe Bragalba. Babu arep apa? Wektu dina iki wis dadi titimahyaning mangsa kala nggonku bakal ngudi tuwuh malas lara wirang. Sedane ayangku. Para Sata Kurawa dasare aku entuk dawuh para Jawata kinen matrapi paukuman lan para Pandhawa. Mula nek kowe bangga bakal tak rampungi nek budi balak sembadani. Mara cobanan Janaka. Kowe iso ngalahke Janaka keduga, kowe bakal matrapi pidana kan para Pandhawa. Wah, saut dadi kelawar kene mangreganing patimu Bragalba.
Mampus andani ngeyel aku wis rasana lah iya pro le perang pro Ratu Gustimu gleleng ngantem Janaka dies Janaka ngletak candha wae banting nang lemah bres lena pangendane Ratu Gustimu maju antil nggon rai tiel jambak rambutnya geret antil meneh tiel ketemu meneh ayo terus Trandara Janaka diantem diek ngonten niku wis ora krasa wisan sing kedua iki nek lakon iki sing kedua wis ora krasa kok ayo sing kedua iki wis ora pati krasa mula suwe ayo mantem dias saut karo Raden Janaka diantem pisan nggon rai tuwes ngono kuwi suarane mak klothak son jengkelang mati genah mbok ya wis pendem apa ya aja burung karuan nek mati kok mbok ya dielingke mah aku nek ngono kolang-kaling kok lah iya lah piye Gusti kula aturi enget mangga Gusti mumpung nganget monggo Gusti kula aturi emut eling emut-emut Gusti kula aturi emut panjenengan Narendra sumbare utawa panjenengan Brahmana sumbare petaci-aci kok ming diantem pisan karo Raden Janaka kok ngglethani terus arep menang ya apa li arep menang gen pundi kula tak takon tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang ngeling ana risang satriya Wiratamtama wah lho kok sing dicekel sirahku ya sembuh Gok nun Janaka tangane edian ngantem sirahku kok jengkelang kok lah nggih mulane kula ora wis matur to ampun sembrono karo Raden Janaka nek pun gelem nesu nggih ngonten nika wah edan wah gugu karepe dhewe pripun sampeyan ajeng maju malih Gok aku duwe pusakane napa siung pengapit yo Janaka tak tamani siung pengapit ora nggletak aja tuntang Begawan Bragalpa. Oh. Duwe siung kok lho. Wah, lampuh. Janaka tak cokot mati. Merga siung. Nek Janaka mati, kakange ora trima Werkudara maju, tak cokot apa pisan mati. Mesti mati. Nek Werkudara mati adine kembar ora trima nek kula maju tak cokot mati. Mesti mati. Sedewa maju tak cokot mati. Puntadewa maju tak cokot mati. Nek ana prajurit Ngamarta tak cokot mati. Nek ana prajurit sing maju tak cokot mati. Nek ana telek tak cok ora. Telek barang kok nyokot ora. Apa-apa kok arep dicokoti lho. Ah, sing mau dicokot durung bayar kok iki arep nyokot meneh. Kaya sak kepenake dhewe. Mikira. Tamanane siung mapit nggih ngatos-atos ino. Yo.
Wah, edan. Gene Kang Mas nembe sepisan menika kula rumaos kewirangan ingatasipun namung mengsah pandhita namipun Begawan Bragalba kemawon kula kenging dipun cokot jangga kula dipun getak tumuli kula kuntal dawah tebih Kakang Mas menapa sampun telas kegiatanipun Arjuna menapa sampun boten gadah daya piandel teka mayar sanget kula kawan kelan pun pendhita namipun Kul Pragalba menika Kakang Mas. Wah, minggir. Wonten dawuh semingkir. Inggih. Kula semanggaken dhateng jengandika Kakang Mas. Mangsa burung anggenipun badhe mejahi dhateng pun Bragalba menika. Amer ngalahke karo adhiku Madukara. Wah, Pragalba nyedhau kene. Uncali tungkak raimu ora pecah. Aja dundang werku lho. Kaget aku. Waduh meh copot jantungku. Wah, Bragalba soe Warakudara. Lho, lah kok tak matke saya gedhe. Ayo, aja ngalahke karo adhiku. Kakangne wae sirnakno. Piye? Kakangne wae sirnakno. Wah, aja pamer kowe keparet. Nadyan kowe gedhe aku ora bakal wedi karo kowe. Mundi tuwa lara wirang para Kurawa kowe bakal tekaning pati. Wah, cangkeme kuwi. Jagat iki mate. Wah. Kok nun. Piye, Kok? Mboten ngerti sangan praning bilai ora melu apa-apa kok Sanjambaya. Sanjambaya piye?
Raden Werkudara teka sampean diguajul bres. Kula tiba brek tendang bres. Lah milung modar. Mati piye? Oh genah mati bocah semonten tendang Werkudara kok. Lho, apa ya ditendang? Oh lah, sing ngadutke sampean tendangi kabeh. Werkudara niku nek nesu ngoten nika. Bondo nyemelangi nek nesu. Lha aku bilung isih urip iki. Modar ora kowe. Aku ming cecak ijo kana pokse ya. Kal. Pripun, Bos? Ah, sel. Sel. Mungsuh Werkudara ora entuk papan gunake siung pengapit. Yo. Kekalih mundur mengsah Begawan Bragalba sanalika semanten sigra murka Sang Puntadewa ing mangajaparsa meper mubal babaling kanepson parandene bawane tasih wujud titah sewantah wujuding manungsa ing kedununganina lali salah apes lawan mati ngundha dhateng raos benter ing kemapan wonten lenging penggalih saya panas penggaling Sang Puntadewa teman jalari mekaring Sang Puntadewa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung ngebahi jagat. Pandra tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan marayang wisikan magulingan lima Bojleng iblis. Lah kok dadi kaya ngene kahananku ing mestine kudu bisa meper mubal babaling kanepson. Lah mergo saka pulkal gawene Brahmana kala Bragalba nganti wujud kaya ngene. Adhiku loro padha mundur. Ayo yen kowe arep kepengin nyoba karo Nalindra Ngamarta, aku wis wujud kaya ngene Bragalba, kowe arep bangga piye legane atiku Bragalba.
kepiye nek sing ngene iki? Aduh. Mati aku sinuwun aku nyuwun kewelasan. Aku njaluk urip. Ora bakal gawe mati. Sinuwun Darma Kusuma duka. Aku ya weruh gedhe banget butane. Heeh. Wes meh sundul gayoran kono. Heeh. Wedan kok. Tidak mati lho. Mati. Gedhe banget Engko gek rene kok. Aku ngentut. Mbah. Mula kok tarter. Mbok ganti kabehke ora dicir-cir kok. Jijiki ora. Isin apa digotong lho ya. Janaka adikku cah bagus ingkang mestine ora kaya ngene kahananing pun Kakang ning merga ora bisa meper mubal babaling kanepson wekasan rusak ragaku nganti mekar gedene kaya ngene. Lah kok dadi apa jebul merucut dawuhing dewa ing atase wis dawuh kaliyan para Pandhawa. Nggone wis nyaketi dina kamuksuan. Ning lakok abot temen godane merga saka pokal gawene Bragalba. Nganti kudu aku wisuh marang gedhe mungsuh saka pamengkang jagat. Kangalan Bragalba. Werkudara Janaka adimu kembar gendongen ayo kowe karo aku takon kelawan sang asih prana kahanane Pandhawa lha kok dadi kaya ngene njaluk pengadilan marang ngersaning Sang Hyang Mahardi Kengrat Werkudara. Demak Bintara ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan. Nuwun amit pasang kaliman tabi Njeng Sultan. Menawi wonten lepatipun ingkang ngabdi diagung pangaksami.
Mugi andados ing kawuningan geger para santri ngemapan wonten ing Demak Bintara. Krana sami muningani wonten satunggiling priyantun ingkang ngalampah tapa pepe wonten ing alun-alun kedaton ing Demak Bintara. Nitik dhateng pasuryanipun ingkang sampun kumel, sampun kucem. Kula saged ngrahita bilih menika panjalmanipun iblis ingkang sakmangke badhe damel risak negaring Demak Bintara. Kula semanggaken dhateng paduka semban kula Njeng Sultan Jimbun sumangganipun badhe murba wasesa dhateng titah ingkang wantun tapa pepe wonten tengahing ringin kurung negaring Demak Bintara. Njeng Sultan bumi goncang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Njeng Sunan Bonang wonten dawuh menapa Yayi Sultan Jimbun? Sinten ingkang pantes angruwat dhateng tiyang ingkang wantun lampah tapa pepu wonten alun-alun negaring Demak Bintara? Kula kinten boten wonten sakejami namung Yayi Njeng Sunan Kalijaga ingkang pantes lan trep murmurat dhateng titah ingkang wantun tapa petri. Kula sumanggaken paduka Njeng Sunan Kalijaga. Laguning lekas Lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayu ana tanagolong ing Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun mangapunten kula mboten pana menapa ing sampun paduka ngendikaaken menawi dipun keparengaken kula badhe nupriksa panjenengan menika sinten. Teka busana ingkang paduka agem boten sami kaliyan ingkang kula rasuk. Menawi panjenengan dangu kaliyan kula menika peranganipun ulah agama utawi panata agama wonten negaring Demak Bintara. Wonten sudi mestani dhateng kula. Kula menika pun Kalijaga. Paduka Raden Kalijaga. Mboten mawi Raden jinuwun. Nuwun sewu. Kula saged mestani paduka menika sinuwun krana sareng kula waspaosaken jebul pinanggihipun nadyan sampun kumel kucem kados mekaten. Panjenengan menika tilas Nalindra. Inggih. Namung negari kula sampun kepengker tebih. Malah sakmangke sampun boten saged dipun kocapaken dhateng sinten kemawon krana dangunipun anggil kula nilar praja kula ingkang winasta negari Ngamarta. Sang Prabu menika jejulukipun kula pun Prabu Puntadewa. Gusti Kalijaga nalika semanten kula nampi sasmita bilih kula kedah sowan wonten negaring Demak Bintara wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken kaliyan Nalindra ing Demak Bintara. Krana kula mboten saged sowan dhateng ngersanipun para dewa. Awit kula tasih nggadahi kewajibanipun menapa?
kula menika nggadhahi pusaka ingkang winastan Pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada. Pusaka menika namung rupi druwang pethak ingkang tanpa tulis. Monggo kula kadhawan supados saged nyurasa tulising pusaka menika kala wau. Dosa ngulah agama. Menapa paduka saged mitulungi dhateng jasad kula supados sakmangke sageta birat pasiksan ingkang kula lampahi. Kula sampun mangabad-abad anggenipun gesang. Kula sampun kewawoken nyumurupi dhateng jagat. Kula sampun kewareken nyumurupi dhateng solah tingkahing menungsa. Kula kepengin ninggalo pinanggih lan kadang kula catur ingkang sampun kula tinggal. Sinuwun Puntadewa, menapa dipun keparengaken kula nyumurupi wujuding Pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Boten nginten babar pisan. Nuwun sewu sinuwun. Tulis ingkang mapan wonten ing salebeting pustaka menika jebul namung kula lan kadang-kadang kula ingkang ngrasuk agami pungkasan ingkang wonten ing tanah Jawi menika ingkang saged nyuwasa. Aduh, matur genging panuwun ingkang tanpa upami. Namung kemawon syarat srananipun wonten. Syarat srananipun menapa kula ingkang badhe saged mujudaken. Prabu Puntadewa kenging nampi surasaning tulis sing mapan wonten telenging pustaka nanging setunggal kedah sesuci diri langkung rumiyin. Sesuci lair lan batosipun amasuh sarandunging hangga supados sakmangke ketingal nir ing sekara-kara lan boten badhe kelepetan dhateng dedusan menapa kemawon. Mekaten Sang Kalijaga ingkang angka kalih menapa paduka Gusti kula Prabu Puntadewa tasih kagaduhan wujudipun pusaka sanesipun ingkang sakmangke badhe ngrimpeti sarta anyandung dhateng tindak paduka wonten ing kasuwargan. Wonten Sang Kalijaga setunggal wujud songsong gilap asma Kyai Kanjeng Tunggul Naga. Pusaka wujud tumbak adapur pleret asma Kanjeng Kyai Karawelang. Pusaka awujud duwung adapur jalak sangu tumpeng asma Kanjeng Kyai Kopek. Menapa saged kula suwun? Monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Sang Prabu, wonten sak ngajenging masjid papan panembah saking kula sak kanca anggenipun sampun ngrasuk agami ingkang pungkasan menika wonten ingkang winastan wujudipun padasan. Menika banyu suci ingkang kinarya amasuh sarandunging gangga supados sakmangke saged ical tabeting angkara tuwin reget ing mapan wonten ing sarandunging badan. Inggih. Kula aturi sesuci anut kapitadosanipun Sang Prabu Puntadewa. Saksampunipun menika Sang Nata Prabu Puntadewa kula tengga wonten ing sapempengeripun Masjid Demak Bintara menika. Sang Puntadewa ngestakaken dawuh nadyan dereng nate amasuh
tata caraning agama pungkasan parandene Sang Puntadewa kaya tinuntun dening panguwasaning Gusti. Wiwit saka dlamakan, pasuryan, grana, talingan, miwah suku urut den wasuh dening Sang Puntadewa. Satemah katingal mencorong cahyane. Rikma den ukel. Katingal cahyane nganti kaya golek kencana. Riwasa paripurna. Amasuh mawi banyu suci kedaton ing Demak Bintara. Sigra lon-lonan merpeki lenggahing Sang Kalijaga ingkang sampun mapan wonten ing sapepengkeraning masjid Demak Bintara. Kagiat kadrakasan Sang Kalijaga mulat pasuryaning nata ing amarta Prabu Darmakusuma sasat Sang Hyang Darma tumurun. Kanjeng Sunan, kula sampun lampah sesuci wonten ing toya suci mapan wonten ing Masjid Demak. Kaselak nata ing raos kula nyumurupi dhateng isen-isening pustaka Jamus Kelima Sada. Sang Prabu, kula aturi mengakaken dhateng penggalih panjenengan. Tulis ing mapan wonten telenging pustaka menika yakti wonten ing agami kula sinebut kalimat thayyibah. Nggih. Wonten suraosipun kados mekaten. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo. Kula aturi nirakaken dhateng menapa ing sampun kula aturaken. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mboten wonten Gusti ingkang wajib sinembah kejawi namung Gusti Allah. Lan Nabi Muhammad minangka dados utusanipun Gusti Allah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inggih, menika tulisipun Sang Nata. Mergel pangandikaning Sang Darmakusuma nalika semanten dupi nyurasa tulis telenging pustaka Jamus Kalima Sada. Katingal mesem Sang Puntadewa bombong ing galih bungah ing penggaling Sang Darmakusuma wis kasembadan anjarwakaken pustaka Jamus Kelima Sada. Nalika semanten dupi wis ngucap menggih menika kalimat thayyibah. Satemah dangu sasaning dangu ngalentreh wenang salira pepes bayu kang tapis lon-lonan saya ndungkluk Sang Puntadewa. Netra saya suwe saya tingkem satemah bet ilang jagate moksa Sang Puntadewa. Oh